warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kebaikan di channel Berkamas Gabung oleh Pulsa. Selamat beraktivitas dan tereng. Kucing yang tak adopsi, kucingnya Amel, kucingnya Tante Deni. Wes kerasan guys. Alhamdulillah kucingku udah menerima. Ngone yo mengkrengan jenenge kedatangan orang asing, siapapun itu pasti akan adaptasi untuk saling mengenal. Ini tukang paketnya toko bersih apa namanya? Ini dia paketan. Apa Mbak Eka paketan nih? Ya, tak kasih tahu tadi tak sebentar ya masih kurir. Soalnya kan iku aku posisi nang mburi iki arep aku ngrendem pakaian arep tak cuci. Terus permisi Mbak, iki kurirnya gak pernah rene pertama kali nih rene guys. Apa Mbak Eka paketannya Mbak Eka? Paketannya apalah ya? Kebutuhan sehari-hari lah guys, murah. Tak unboxing dulu ya guys ya. Tanganku saya coba tapi mulai kempes pemirsa. Di ini malah di ini di mang esok mah menter. Anu pemirsa, masker rambut aku online. Aku kok warna ikin kok varian ikin neh karepku ki apa golek varian liya kok kepencet wis sama kae. Aku col gak suwe gak maskeran ki rambutku kekuasar merkatak kaya sapu ijuk guys. Dadine nganu arep tuku neh ngono lah aku ki ceritane. Terus aku ngene mbah pemirsa. Efek obat alergi no. Masih yo aku iki apa namanya tidak ke salon tapi setidaknya saya ya beli yang terjangkau dirawat di rumah ya koyo apa namanya skincare ataupun lulur. Enggak, kalau mungkin nek terjangkau itu sah-sah saja, yang penting kita uang sendiri atau diizini suami, uangnya sendiri, uang halal, enggak masalah. Mau kemana aja, mau jenengan perawatannya ke salon, ya itu hak jenengan, itu hak pribadi masing-masing guys. Cuma ya kui apa namanya nek gak cukup yo apa namanya nang beli sing terjangkau yo aman, tapi perawatan di rumah. Oke, mohon maaf tak taruh di kamar mandi sih pemirsa. Iki celana aku mang hujan guys, gak iku apa namanya gak kering. Enggak kering guys. Ya iku mang pemirsa. Ya perawatannya itu kan sebenarnya itu hak pribadi masing-masing ya guys ya. Apa mana seorang konten kreator apa namanya ya bukan untuk ya pokoknya penampilan kita harus apik lah, setidaknya gak ibaratnya sesuai dengan ya kita ngonten yo piye penampilannya lah ngono lah guys yo. Duh kok andan ya sik kan guys. Nah ini suasana malam itu tak suruh Mas Anto ngasih lampu biar anu pemirsa terang padang gak ano maksudnya ki nek tonggo kontrakan sebelahku ini mandi ki ben gak peteng. Nek ana wong liwat ndelalah diundang ano acara tahlilan ayo jeneng wong ya kiwa tengene tonggo. Oh berarti ku ana omah cah. Kuwi sejak lama rumah ini berdiri aku udah minta tolong sama Mas Anto. Kuwi gak setuju wae. Lah aku nek gak setuju terus piye to ya ngono. Awake dhewe ini kene iki wis bertahun-tahun aku ya wis nyaman nang kene aku ngono. Ya namanya juga beda pendapat ki wajar guys ya, namanya rumah tangga suami dan istri itu hal yang sangat wajar. Sepenting ya kuwi wis padha tuwane ya, wis padha tuwane. Nek ora tuwa piye lek anakku ya wis gedhe.
wis SMP ya. Dadine ya wis ngono kuwi lah, guys. Harus ya wis padha kudu iso nggone iki. Aku urung nyuci pemirsa, soalnya mau hujan. Ya mbok sesuk apa anu gampang. Kan rada-rada mager guys aku pe nyuci. Ya wis ki dapure seperti ini, guys. Home tour Mbak, alah aku home tour ku ra ketung lah guys, aku home tour iki ra ketung aku. Rati mam nggih, mam Rati. Mam guys. Ada juga yang sering tanya, Mbak ini rumah apa sih Mbak Eka? Ini tuh diesel guys, lho ono selangi. Oh. Nah, kuwi ono selangi ku untuk ngairi sawah. Jadi ada beberapa sawah yang irigasi ini tuh terkendala air. Jadi yo bayari yo gak ngerti persetujuannya piye bayari karo sing duwe diesel iki sik isa sepupune Pak guys. Duduk, Pati duduk. Duduk, Dek. Duduk sini. Tangan kanan nek Mam, tangan kanan. Tangan kanan iki lho. Mam tangan kanan. Aduh. Sini Mam. Mam. Nah, itu kucing hamil, guys. Ayo pus. Ayo sini. Wis kerasan nang kene pemirsa. Wedok. Ben duwe keturunan ngono lho kucingku. Kan lanang kabeh, cimi-cimi lanang kabeh, guys. Tuh, pemirsa. Mbak Eka kok rawat dilawung dikek tanggung jawab. Kan orang Jawa itu nganu lho guys ya. Satu rumah itu 3 jodoh itu nggak boleh. Itu sudah dari dulu tradisi turun temurun. Saya sebagai generasi muda itu kan ya generasi selanjutnya yang hanya menghormati adat dan istiadat. Ya sudah secara tidak langsung ya guys ya. Jadi masalah dikai amanah nang kene ya aku ya bismillah ya. Yang penting kita manusia yang beragama beribadah nggak usah takut sama hal-hal yang lain. Yang penting kita di sini sholat bagi yang muslim maca Quran ngono guys. Kadang yo bareng isa aku tadarus, kadang yo gak sak gelemku guys yo nek pas lagi nyaman pas lagi gak halangan aku maca iku pemirsa maca Quran. Ya iki dikontrak uang guys, ngene guys. Ayo pus aja dada pus. Ayo ngewangi ngopeni kucing amel pemirsa sudah kebanyakan tante ini kekualan. Iki lho kucingku mulai Cimi pulang. Nah, iki kucingku iki lanang guys. Sing putih iki ning ndi Mang Cimiu? Cimi pulang. Aja diganggu, ayo. Angger-angger awari ngono ku guys aku sakno. Tapi ya rawani nukari. Nyamuke akeh di. Tak kayak lotion nanti nyamuk. Ayo gak oleh dianu, ayo. Sini Bos. Iki wae ngersiki sukete pemirsa. Sesuk wis bareng ngonten. Sing kono wis tak resiki, kono urung. Ngersiki iku yo alon-alon guys yo. Mari kegiatanku ki ora ketok, ora bayaran tapi yo akeh kegiatane. Sing kono wis tak resiki. Kono ya wis tak resiki tanduran-tandurane. Ngono. Ya iki mangkis ya unboxing. Ya rambutku masih wis aku selaran guys. Sik selaran guys wis tak lereni ndek nomku tak entek-entekno oleh toning semir. Aku pengen apa jenenge? Aduh. Ayo Pus, ayo. Aku pengen rambutku tak wis tua lah. Salah tak macam-macam, bukan masalah aku kira kelar smoothing yo. Nek nggo dhuwit 200 nyelengi misale apa langsung del. Tapi kan mikirkan dawa, guys. Smoothing wis sepaten tak ceritani bolak-balik, ngene tak ceritane dari omonganku diulang-ulang neh. Ngadepi netizen iki mumedas e. Mumet sirahe kok medes e. Aku terus pengen tak lareni guys arep tak potong ngono lho. Wingi potong jelas kok ana sing smoothing wong loro balik kanan aku sama ngawangen.
Smoothing ki paling gak 4 sampai 5 jam hasil maksimal nek rambutnya dawa kandel malah suwi. Nek aku ya wis lah aku. Wis tak katok-katok rambutku zamane era rebonding wis tau, malah zaman SMA ang disangoni bapakku tak kelompokno nggo rebonding. Rebonding kan tidak sesemut, tidak selembut smoothing, ganti ono neh apa jenenge teknologi smoothing. Terus smear, toning, rambutku tak keriting yo pernah, tapi ini tak sembung guys. Aku gak wani karena ya aku sholat terus kan disembungkan gak sah. Karena aku muslim ya guys. Iki pendapat saya ya setiap orang punya hak masing-masing. Pengen nyembung padaku hak masing-masing. Aku memang gak suka. Yo gak suka pasang rambut, yo gak suka. Yo nek paling gak yo smoothing. Nek smoothing kan balik neh guys, gak popo. Nek smoothing kan balik neh. Guys, terima kasih. Mohon maaf ya mungkin kalau ada beberapa prinsip atau kalimatku ataupun percakapanku atau omonganku tidak sesuai dengan prinsip penjelasan. Mohon maaf ya. Kita semua punya hak untuk mengemukakan pendapat yang penting tidak merugikan orang lain. Terus semangat aja lagi kamu dapat kemas goblom. Nek anak lalu nembakkan support sengake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. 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 Dadah pemirsa.